Kasih Mas Jio aja ya kamarnya ya. Teh panggil kakak. Kakak, wis ora sida turu tenan kakake teko meneh ya. Loh, ora gelem. Halo teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku tele-tele teman-teman ya. Kayaknya aku jak turu ora gelem, terus iki wis sore. Engko lak nek enggak turu engko maghrib pasti dia itu tidur, terus engko tangi jam 9. Nanti kalau udah jam 9 melek iku mesti sampai jam 1 malam, teman-teman ya. Jadi iki direh-reh turu ki yo enggak kena tenan. Engko tapi nek maghrib iku enggak kena ditahan turune, padahal saiki aku sing paling ngantuk iku aku. Ngatutne ra mandek-mandek lho. Guys ya. Mari ta. Wis mari. Mari. Lah kok ngono sore oh engko dikeki nganu kok ya. Dikeki plesir kan jadi rapi sana. Putih. Tak jane rencana aku. Arep wae to kaya bot, kaya apa jenenge? Botol. Botol putih. Kayak paling tak ngene to. Tapi sing bisa ngiki mbok ngono. Aku perlu tuku wae. Soalnya kene nanti kan dikasih nganu to. Penis. Saya ngono enggak usah mungkin. Lah enggak usah kono to. Ngukur kene, kene. Iki to. Ngono iki. Kalau kene kuwi nek dipane, nek tempat iki wis rajin. Nek sakmene iki kan ya wis gak penting anu to jane. Gak penting kan. Ini kamar siapa, Sa? Kisa suka? Ada apa kamar kisa? Kamar kisa apa nih? Kamar Kesia ada apanya? Kamarnya di PM Mas Jio boleh. Buat Kesia. Gue tadi nek turu karo nyawang kapal. Darani bapak. Iya. Kok? Terima kasih. Loh, hari ini nganu ta? Jam apa ta? Setengah apa ta? Oh, apa wis mari? Nanggung piring. Hmm. Iki jadi diamplas titik, gitu kan cat men. Tapi iki apa putih teh? Enggak, itu putih putih tulang. Putih nganu. Apa tuh guys? White elegant. White elegant. Hey. Putih api. Berarti iki karek apa sama nih? Iki karek kan gue kipan. Kipan ini apa? Apa? Ambil. Maksudnya, wes mari sesok terusi. Krek terus dipel. Kerane. Sa. Ayo tondo bubu ndok mama ki ngantuk yo ndok sampai wis jam setengah papat lho. Ya Allah ya Rabbi Allah ya Rabbi. Hebat. Keren. Pinter. Bangun sendiri enggak nangis. Lho. Iya, no, sampai kotor nak. Karena ini mungkin sudah enggak ada pengecatan ya. Kayaknya sudah selesai pengecatan jadi selama 3 bulan ini. Delok piye? Enak. Nggih. Saya iki baru sik. Sing penak kok iki. Sing penak sing gede bal kok. Lah iki. Wah, nyok iki. Ngamu iki. Iki klamir kok enak. Terus dicat kan. Sini nak mau nyapa gak sih nyeleneh kuning dewi? Iya. Sing belak ini kok kuning dewi nyapa? Boh, anggap tu kuning rotok tua terus kuning ni kan. Oh iya tutup. Sing ini ngono, air lepas tak jajal satu. Waduh dikunci. Terus jari tu amat pingisan. Iya lah timbangane warna-warni kaya pelanteka. Soale iki kok kan anu kenapa kok satu sisi digerok kok beda kan menawa warna enak kerane apa enak variasine beda. Lah ning ngene kan kok beda dhewe. Kok anu kordene dipolne munggah teko anu kae angin-angin. Bene kene angin-angin iki. Oh iya ini kita juga mau membikinkan tutupe korden ya. Kok tak gedhe. Tutup korden. Apa? Tutup pelingkir tok.
apa itu? Jadi kan gak ketok ke sini. Oh, ke sini gak ketok. Jalan lagi video-video. Iya. Eh, Ndok, gak ngantuk kan, Ndok? Ayo bobok yuk, kok kayak bangun, kayak dolan yuk. Dolan. Pandemi dolan nih. Ayo bobok yuk. Ndok. Kesya. Kesya. Ya bobok yuk. Ya Allah, arek iki. Engko kayak wis wayahe maghrib, turu jam 9 bangun. Bobok meneh engko jam 1. Terus piye ngene iki? Mun nek maghrib nguantone sing gak kenek lho di apa? Ditahan-tahan wis ora kenek tenan. Eh saiki bobok ayo engko maghrib ben tangi. Ayo enggak usah mainan pintu, tangannya kecepet nanti. Ya bobok ya. Ndok. Guys ya bobok ya. Ndok. Mama ngantuk, Sa. Heh? Apa? Kisha apa Kisha? Buat Kisha. Iya, kamarnya buat Kisha. Buat Mas Jio. Kasih Mas Jio aja ya kamarnya ya. Buat Kisha. Teh panggil kakak. Kakak, is rasih do turu tenan kakake teko meneh ya. Loh. Ora gelem. Oh iya, wow. Mas Reza nanti. Celo ayah. Celo ayah. Tanya apa? Nang. Celo ayah, Bang. Celo ayah. Ayah kan lambine ayah toh. Heeh. Kok Mas Reza kan bandot saiki. Dadah, Kesya. Dadah. Nanti, Kak. Lento. Kakak. Yo. Yo, kintil jelasnya. Hati-hati lo ya, nanti kayak pulang bobok ya. Turulah. Ngono kae engko lak ora sampe semenit e wis balik guys ya. Iki sekarang resik-resik iki sik lho nek no. Jane motoku ngantuk, Pol. Kamu necet.